المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله نفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa huwa ayisiwaku nerusaken sing iki wa huwa utawi siwak ayisiwaku tegese utawi siwak fi thalathati mawadhi'a ing dalem telu pira-pira panggonan iku asyaddu luweh banget apane istihbaban kesunatane min ghairiha tinimbang saking sakliyane thalatha. Siwak ini dalam 3 tempat lebih sangat dianjurkan, sangat disunatkan. Di samping keterangan sing wingi ini kok niki dalam 3 tempat sangat disunatkan. Sing pertama ahaduha utawi nomor sijine thalatha iku inda taghayyuril fami ing dalem nalikane berubahe mambune cangkem. Min azmin krono bangete suwene meneng ana sing ngarani krono suwe enggak mangan. Kila den dawaken huwa utai azmin iku sukutun tawilun sukutun meneng tawilun kang suwe. Wakila lan den dawaken utawi azmin iku tarkul akli ninggal mangan. Wa inna ma qala lan angin pastine dawuh sapa musannif wa ghairihi ing lafat wa ghairihi lan sak liyane azmin. Apa kok dawuh wa ghairihi musannif liyasmula supaya mengko apa taghayyurul apa si taghayyur fami azmin mang taghayyurul fami lias pula supaya mengko apa ghairihi taghayyurul fami ing owahe cangkem berubah mambune cangkem bi ghairi azmin sebab sakliyane suwene meneng. Contone kaakli dirihin koyok mangan perkara kang anduweni gondo anduweni mambu karihin kang den ketingi mintu min nyatane saking brambang bawang wa basolin lan brambang putih bang abang wa ghairihi malang sa'liyane thumin wa basolin. Yang pertama sangat dianjurkan untuk bersiwak ketika berubahnya bau mulut min azmin dari lamanya diam menang sing suwe iku nggarai mambune cangkem iku kurang sedap rodok basin, maka ini sangat dianjurkan sangat disunatkan bersiwak. Wakila menurut kil azmin niku sanes suwene meneng tapi tarkul akli suwe ndak mangan. Nah, mulai isu sampai doho ndak mangan mambune cangkem berubah. Niki sunat bersiwak. Terus musannaf menyebutkan wa ghairihi bukan hanya karena azmin, bukan hanya karena lamanya diam atau lama tidak makan, tetapi mencakup yang lain. Contoh nih berubahnya bau mulut bukan karena suwene meneng koyok mangan perkara sing mambune kurang sedap, mambune kurang enak, mangan bawang, brambang, nggih. Saniki mangan pete. Iki kan mari wonten mangan pete niku mambune kan gak karu-karuan. Sunat bersiwak sangat disunatkan. Napa malih badhe menghadiri tempat-tempat sing napa niku kumpulnya manusia, kate jamaah, kate pengawasan ngeten niki, kate berkumpul wis kumpulan. Nah niki biar tidak mengganggu yang lain, maka sunat bersiwak. Malah makruh nek badhe siwakan nekani kumpulan sing dihadiri wong napa tiyang kathah. Soalnya apa? Oleh terusakan sakit mengganggu.
Ngoten. Di mangan saniki mangan brambang mentah. Wah ini mampune. Sing nemeni pete, jengkol nggih. Nah niki. Li izalati raihatihi untuk menghilangkan baunya. Khasyata idza'il adamiyyin supaya tidak mengganggu orang lain. Ale mari mangan lantoro mentah. Nggih, kan lumayan nih. Nah, napa mawon iki contoh? Masa iwak amis ngeten niku kan mengganggu. Mantun amis-amis kumpul karo dereng siwakan. Nggih, makruh. Sunnat siwakan. Niki syariat ngatur sedemikian rupa supaya orang lain tidak merasa terganggu. Ngoten. Malah dadi udhuri Jumatan. Mari mangan pete gak nemu barang sing gawe nambani. Siwakan pancet misalnya. Pancet mambune sing gak enak, maka menjadi udhur Jumatan. Kenapa? Supaya tidak mengganggu yang lain. Ngoten. Wasani utai kang nomor loro iku indal qiyami indal nalikane ngadeg ail istiqadhi tegesi tangi minan naumi saking turu. Yang kedua, ketika bangun tidur sangat dianjurkan, sangat disunatkan untuk bersiwak. Mereka ini siwak disiapkan di tempat tidur. Soalnya apa? Ketika bangun tidur langsung siwakan. Sunat siwakan. Yeah. Jadi wonten di tempat di kamar mandi ada siwak. Kalis kate wudu sunat siwakan. Bangun tidur sunat siwakan. Wasalitsu utawi kang nomor telu iku indal qiyami indal nalikane jumenengi ila sholati maring salat. Fardhon iku fardu anane salat au naflan utawa sunat. Ketika mau sholat disunatkan bersiwak. Niki sangat asyaddu istihbaban dirasa niku sangat disunatkan. Artinya sangat niku ganjaran ini gede. Kali sholat baik sholat fardu maupun sholat sunat atau sholat yang berulang-ulang kayak sunat tarawih. Tarawih pirang rakaat? 20 rakaat, setiap 2 rakaat salam sunat siwakan terus nih. Bangun siwakan, minum siwak terus siwak. Sunat. Wa yata'akkadu aidan lan dadi kukuh sunatnya dikuatkan aidan hak lawan malih fi ghairi talatati indal saliyane perkara telu mau nika al madhkurati kang den sebut mimma saking perkara wa kang utawi ma iku madhkurun den sebut fil mutawwalati ing dalam pira-pira kitab kang den dawaaken ibarate. Di selain 3 masih ada lagi. Mangga kan telu kan. Pertama ketika berubahnya mau mulut, yang kedua ketika bangun tidur, yang ketiga ketika mau sholat. Sik wonten malih napa? Qiraatil Qur'ani kaya maca Qur'an. Badhe maca Qur'an sunat siwakan. Badhe maca Qur'an mangan jajan enggak siwakan. Nggih. Nah, itu siwakan sih mangan jajan, mantun dengan jajan siwakan. Badhe maca Qur'an siwakan. Wasfiral asnan lan nalika kuning-kuning pira-pira untu gigi menguning sunat siwakan. Di siwak men menghilangkan kotor-kotoran untu, kudali untu. Jadi sunat siwakan. Lan kata malih di jero niki disebutaken niki contohnya niki dal wudu wa qiraatil hadis, mau baca hadis sunat siwakan. Wa darsil ilmi kok ngeten iki daras ilmu sunat siwakan. Wa dzikri mau dzikir sunat siwakan. Inda dukhul Ka'bah mau masuk Ka'bah sunat siwakan. Inda dukhul insan baitahu ketika seseorang mau masuk rumah sunat siwakan. Badhe mlebu teng rumah niki lho sunat siwakan. Wa inda dukhul insan baitahu. Wa inda jima'ihi li zaujatihi itu jima' sunat siwakan. Jadi durung nglebokno siwak sunat siwakan dhisik. Ya, nah ini sunat wonten iki. Wa inda jima'ihi li zaujatihi. Wa inda jitima'ihi bi ikhwani kita bertemu saudara kate kumpul karo dulur sunat siwakan.
Wa indal atshi nalikane waingan sunat siwakan waing. Wa indal ju'i lan ketika lapar sunat siwakan. Karena siwak itu iso mengenyangkan. Ngoten. Nah, wonten keterangan niku siwak niku iso nggarai wareg. Lah dieco. Ya. Luwe-luwe siwakan sama marung. Wa indal ikhtidar ketika sekarat. Jadi menghadapi kematian biasa tianu suwe hingga napa nazake suwe. Niku sunah disiwaki. Jadi carane sing halus ditedelaken teng toya dhisik. Nah, lepekan niku terus disiwakaken. Soale lek boten ngoten kasar. Nah, disiwakaken. Lah, siwakan ini termasuk yusahhilu khurujar ruh. Termasuk gampangaken metune roh. Yang kadang salah paham, lho, nek cepet mati lah maksudnya ngeten lho. Cek boten suwe-suwe napa berada dalam kesakitan. Soalnya wong dicabut roh niku loro. Sakdare dicabut roh niku waduh sakit nemen loro nih. Ketika Nabi Isa membangkitkan orang mati yang nama Syam bin Nuh, oleh wong kafir boten saged percaya, akhirnya ditantang wong kafir. Bisa syukur sampeyan iso nguripi wong mati, aku dipercaya. Ayo pilih wis sing ndi. Akhir milih wong mati sing dawa. Napa kubare dawa? Ternyata itu kuburane Syam putra Nabi Nuh, orang soleh putra Nabi Nuh. Langsung Nabi Isa kum biiznillah tangi. Wong sing mati niku pirang-pirang matus tahun tangi krek. Akhirnya kan kenapa Nabi Isa? Iki lho wong kafir ndak percaya lek aku ki nabine Gusti Allah, utusane Gusti Allah. Oh nggih. Terus takon Nabi Isa, wis aku takon. Sekian lama sampean mati iki pirang-pirang atus tahun. Apa sing sik krasane sampean lorone? Dijawab karo Syam bin Nuh. Krasa iku lha niki sing sampai saiki krasa lara niku ketika dicabut nyawa. Nah niki. Iki padahal orang soleh ya. Si kroso mati pirang ratus tahun si kroso loro. Makanya untuk menjemput kematian sunat disiwaki. Timbang suwe-suwe kadang tiang napa sekarat suwe sing bontang manting nah, sunat disiwaki. Supaya gampang. Kan kita diajarkan doa itu kan Allahumma hawwin alaina sakaratul maut. Ya Allah semoga engkau memudahkan kami untuk sakaratul maut. Soalnya yang sekarat mati niku waduh urat segala tubuh niki sing wonten di awak niki merasa sakit. Lah lara untu urat untu tok. Lara tangan tok tapi nek sekarat seluruh urat di tubuh ini merasa sakit. Supaya gampang siwaki. Ben. Wadah niki wafis jenenge wa iradatil akli. Ate mangan lho sunat siwakan. Wa iradatil akli. Wa iradatis safar kate lunga sunat siwakan. Wa indal quduminhu datang dari bepergian sunat siwakan. Lah ndak mampu ngoten dari kitab niki fa illam yaqdir ala jam'i dzalik, ndak mampu siwakan suku akeh ngoten niku istaka fil laili fil yaumi wal lailati marratan. Wis ngaten nuwun. Pancen ndak mampu siwakan sing ini siwakan. Pokok sedina sewengi ini siwakan satu kali. Ngoten. Ojo sampai boten siwakan ngoten. Karena apa? Kata fadilah siwak niki. Oh aku dadi siwak teko Mekah, tidak harus teko Mekah. Enggak harus teko Mekah. Gawe dhewe siwak boten menapa. Kayu apa? Kayu pring enek, kayu kas enek, meranti enek. Daripada boten siwakan. Saya tetap asal ganjarane siwakan niku. Cuman memangnya sing afdal niku kayu arok, kayu dugi Mekah niku sing afdal. Lah boten ada. Ya boten menapa. Malah niki disebutaken senajana pipian kain boten menapa. Ya apa sik tiga sapu tangan sik tiga kawin. Yo kelambine niku ya boten menapa wis digawe siwak. Ngoten. Ajek temene anu nih. Ngoten. Soalnya apa? Sangat penting. Di antara lagi mardhatun lirabbi, nggarai ridhone Gusti Allah. Wa muskhitatun lisyaitan, lan nggarai bendune setan. Berarti yang ketiga salat siwakan, setan iku mblayu. Jadi sing kate godha sampeyan iku urung. Krana
Siwakan, lewatan siwakan. Itu enggak ini setan. Makanan empuk ya. Nah, ini siwakan blayu setan. Kata wong siwakan niku setan niku blayu. Mergane nggarai khusuk. Kenapa setan ini blayu? Wa matharatunil fami nyuciaken teng cangkem. Wa mutaibun minukha bagusi nang mambune cangkem. Ngoten wae. Terus wa muzakkin lil fadana nggarai cerdas wal fasaha nggarai fasih. Nggih, mergane lare cilik diajari siwakan. Nah, digawe ndak digawe terserah, sepenting wis pun diajari, ngoten. Tuane ngajari. Muhiddun lil basar, ngelandhepno peningal. Peningal iso dadi apa jenenge pandangan niku bersih. Mubtiul lisyaib, iso ngendoraken teng uwan, metune uwan. Jadi memperlambat proses keluarnya uban. Kadang-kadang si enom wis uwanen, 20 uwanen. Niku wonten siwakan ngendoraken teng uwan. Musawwil lidzuhri, ngelurusaken teng geger. Artinya apa? Ndak mudah bungkuk masih tua. Kadang-kadang sedurung umur 50 wis bungkuk tongkatan. Nah niki siwakan. Mudha'ifun lil ajri, melipat gandakan pahala. Jadi ini kok rakaataini bi siwakin afdalu min sab'ina rakaatan bi ghairi siwakin. 2 rakaat pakai siwak lebih utama daripada 70 rakaat tanpa siwak. Murhibun lil adwi, jangan biyen iso medeni nang musuh. Tiyang lek mari siwakan ketok niku sik enom mapan dempal ngeten. Tapi musuh ini wedi. Ngoten. Murghimul lisyaitan, ngerungaken syaitan. Syaitan seblayu. Mawadhkul syahadah lan ngelingaken teng syahadah indal maut. Artine garai mati syahid, garai maca syahadat lek menjelang kematian. Nek disiwaki mara-mara eling asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kelak mati syahid iki. Lek disiwaki garai mati syahid, garai iso maca syahadat. Waqat awsala ba'dhum ila nafi sab'in. Ulama menyampaikan fadilahnya siwakan ini lebih dari 70 macam. Lebih teko 70 sebagian ulama. Jadi dari pentingnya siwakan monggo nggih pun sampai lali siwak. Makanya kitab niku supaya ndak lali kengken cendelaken teng kuping ini. Jepitaken niku kok tukang nyempelaken apa telot niku lho. Nah, niku. Tapi nek koyo kok dilugur lek. Nanti kesah niku. Nanti kesah ni desain siwak daya. Pun wa yusannu lan sunnat apa yen yen niat sapa wong bisiwak lan siwakan as-sunnata ing sunnate niat siwakan. Jadi di jero ati niat ingsun siwakan karena sunnate Kanjeng Nabi, sunnati Allah, sunnatan lillahi taala. Nawaitul istiaq sunnatan lillahi taala. Niat ingsun siwakan sunnat karena Allah taala. Diniati ngoten. Terus wa ayastaka biyaminihi lan yen siwakan sapa wong biyamini kan tangan tengene. Wa yabda bil janibil aiman lan ngawiti sapa wong bil janibil aiman kan arah tengen min fami saking cangkem. Jadi dimulai dari mulut yang kanan ke kiri ngeten. Kret. Wa ayyumir raula ento nglakokaken sapa wong hu ing siwak ala sakwi halqi ing atase langit-langitane gorokane wong imroron kelawan nglakokaken latifan kang alus. Jadi dilakokno nang langit-langitane gorokane siwak di samping tang untung nggih. Wa ala karosi adrasi lan ngatasi napa niku gigi geraham. Dadi gusi gigi geraham kena nang untuk bam. Pokok untuk bam niki sing kanan sampai teng bam sing malange untu pun napa duduk mujure di teng malange untu ngeten siwakan. Mboten ngeten. Dadi ngeten siwakan. Terus ana lagi teng ilate disiwaki pisan. Ilate di sana mujur, lek ilat teng mujur, boten malang ngeten. Berarti lek ilat mujur ngeten. Ini sareng siwakan, ini praktek siwak, lan nyekel ngeten. Sunat nyekel ngeten. Nah, dicekel ngeten siwak. Tadi 3 di atas, 2 di bawah, terus siwakan. Ngeten.
Iki napa ngoten ittibaan lin nabi. Ngeten iki mengikuti jejak langkah Kanjeng Nabi. Karena syariat niku boten enten malih. Syariat niku intine melok teng ajarane Kanjeng Nabi. Nabi penting. Jadi kesimpulannya siwak ini sangat penting, terutama di wau niku ketika berubah mau bau mulut, ketika bangun tidur, ketika mau sholat, ketika mau baca Quran, untuk mulai kuning. Nah niki sunat, sangat disunatkan untuk bersiwak. Umpama boten enggak ada siwak sing dugi Mekah, boten harus dugi Mekah. Yang penting kita bersiwak. Pun iki keterangan kula mengenai siwak. Menawi enten sing dereng paham dereng bate dibahas monggo. Nggih. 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 Siwak betul. Nggih. Wan, sing pertama napa rambut nggih? Rambutnya bojone napa tiang lintu nih? Lah tiang lintu boten angsal ya anu. Niki termasuk aurat. Rambut tiang lintu niku aurat. Masih pun lepas dugi tiang ini termasuk aurat. Mereka nih tiang istri ini golek napa jenenge rambutnya rontok niku wajib dipendem. Rambut ini ki. Soalnya apa? Rambut ini termasuk aurat. Nah, malah didamel siwak mboten angsal. Tiang itu termasuk aurat tiang itu. Lah te bojone dhewe mboten ana apa asalkan suci. Nah nggih. Mboten ana apa. Niki syaratnya kasar terus suci. Niku sing sangat didamel saged damel siwak. Aten lek gak ada tiang itu mboten angsal. Cak Yus. Termasuk aurat. Rambut nih orang lain termasuk aurat. Mereka yang lek rontok rambutnya napa sisiran rambutnya kok rontok ini wajib dipendem karena terus aurat niki. Nah tiang istri aurat, nah tiang jalur boten. Kalau tiang istri aurat, malah dijal erbanat ya, boten asal. Nggih, aurat boten asal, termasuk aurat. Pun nomor kali napa? Oh nggih. Nah, kalau ini diterangkan nggih. Walaupun tidak bergigi sunat siwakan. Tasik sunat siwakan walaupun tidak bergigi. Ya tenggusine niku. Tenggusine disiwakaken ngeten. Mergane napa alona tenggusi ya. Dadi catu nggih. Ya karena siwak kan sunat kasar siwak nih. Nah, tapi sunat dilakukan alon-alon. Lah boten enggak ada untu nggih. Gusine. Malah ilat niki sunat disiwaki, ilat. Nah, wow di sini. Cuma lek nyiwaki ilat niki boten malang ngeten, lek untu kan malang. Tapi lek ilat mujure ngeten. Nah, terus langit-langitane gorokan sunat disiwaki. Apa? Yurithul fasih. Dadi nggarai fasih. Dadi kayak fasih. Nah, kene supaya fasih mulai usia dini niku diajari siwakan, lari aja siwakan. Masih bayi niku dicetaki istilahnya. Kurma niku biasa tabarukan teng para habaib, bapak niku dikunyah ngeten dilembutno terus didulangaken teng bayi sik usia 7 hari. Nah, iki jenenge teknik. Lah tiyang Arab pun biasa ngoten niku. Teknik niki usia 7 hari samping napa niku apa jenenge akikah. Di samping akikah terus teknik disiapkan napa niku kurma engken mamah teng habaib niku. Dikunyah dilembutaken terus dicetakaken teng bayi niku. Rai fasih. Ya rai bagus, ya rai fasih akhlake bagus. Ngoten. Walaupun tak bergigi sunat. Nggih, sunat siwakan walaupun tidak bergigi. Napa sing disiwaki? Nggih karene niku pun napa gusi nggih. Ngoten. Sunat masih sunat.
Tapi nggih alonan, mboten ten utuh niki alonan. Kasar niki napa? Ya napa? Wonten malih? Nggih. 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 Nggih, nggih. Nggih. Ampun. Sing pertama niku tiang niat tobat nih, niat tobat setelah mursal 15 tahun. Boten salat 15 tahun. Terus baru tobat, ya napa tobate? Tobate nggih ngodoki salat. Jadi kesalahannya karena meninggalkan salat, maka tobate nggih nyaur salat ben dinten dicicil dohor. Mari salat dohor niku salat dohor malih nggih ditulis. Ngodoi niku lek tiyang murtad. Kan tiang murtad utawa tiang meninggalkan salat karena mursal. Tetapi lek tiyang kafir mboten. Artinya kafir asli mboten nate masuk Islam blas umur 70 kait masuk Islam. Napa ngodoi mulai usia balik, akil balik sampai umur 70 mboten. Lek tiyang kafir asli mboten wajib ngodoi. Tapi lek tiyang murtad wajib ngodoi. Itu tiyang mursal. Mboten murtad saking ninggal salat. Iki wajib ngodoi. Napa bedane lek tiyang murtad kok wajib ngodoi, tiyang kafir asli kok mboten wajib ngodoi? Alasane lek tiyang kafir targhiban fihi, supaya seneng teng agama Islam. Umur 70 tahun kait masuk Islam, kon ngodoi. Kira-kira worong niki. Waduh, kait masuk Islam kon ngodoi sing biyen 70 tahun. Wis worong wis lah. Targhiban fihi alasan. Tapi lek tiyang murtad badhe tobat ndak sembayang 15 tahun wajib ngodoi. Alasane taghlizon. Krana nganggep antep, nganggep berat. Masalahnya apa? Tiyang murtad niku wis ngerti teng hukum Islam, wis mari mlebu Islam, kok metu maneh. Nah niki lho. Nah niki. Dadi alasane taghlizon. Supaya menjerakan, memberatkan, supaya ndak ngoten. Jadi wong murtad niku jauh lebih parah daripada orang kafir sing mlebu Islam. Wong kafir asli. Jadi wong murtad niku jauh lebih parah daripada orang kafir asli. Ngoten. Di sini kita disebutkan ar-ridda niku asyaddu anwa'il kufri. Murtad niku paling parahi warnane kufur. Kafir macam-macam. Wong kafir asli, mboten nate masuk Islam. Niku sik lebih parah lagi wong sing murtad. Wong sing mari Islam kok metu lah niki. Niki lebih bejat. Hargane lek pun masuk Islam mboten asal metu niku. Mboten asal. Lek metu wajib tobat. Lho kok keprojot misalnya. Angen-angen iki lho. Kadang-kadang lungguh-lungguh angen-angen. Pangeran iki ana temen apa enggak ya? Ndak tau ketok umpama. Lho murtad niki wajib langsung kembali tobat, wajib. Kenapa kita harus meyakini adanya Allah? Kok umpama terlintas dalam pikiran kita? Lah iya. Malaikat ya ana temen apa enggak? Lah kan itu kan ragu. Padahal kita wajib beriman adanya malaikat. Lah terlintas kan ini termasuk pikiran sing kufur, wajib langsung kembali, wajib tobat. Nah, ngoten. Lah tapi lek tobat tiyang ninggalkan salat nggih kudu nyaur, ngoten. Kudu nyaur, kudu ngodoi. Nggih boten harus sedina niku kudu sembahyang terus boten ngoten. Dadi lek boten karena lek krana udzur niku dianu napa niku jenenge dicicil. Tapi lek tidak karena udzur wajib salat terus. Wajib sholat saanane waktu ini nggih salat kecuali mimma la budda minhu wae mangan apa sini wae kok belet ngising ya ngising masa kate ngising nian kate ngising terus salat malih iku lek meninggalkan salat bukan karena udzur lek karena udzur mboten menapa dadi mboten langsung
Tapi lek karena boten karena udzur wajib langsung dikodok. Wajib langsung dikodok. Kok 15 tahun? Lho pinten niku benar. 15 tahun kali 5 waktu. Ngoten. Jadi nyatobat niku, lek nyatobat. Lah boten nyatobat, moro gak ngodoki, moro iku ndak niat iki. Lek nyatobat berarti idraku mafata. Nyatobat niku idraku mafata, nyauri perkara sing pernah ditinggal. Nen? Mboten napa-napa. Misale waktu ngodoki durung kasih mahari kok pecah. Lah niku artinya pangeran wis nyepuro. Kali ada niatan untuk napa ngodoki. Ngoten wis tobat. Tapi waktune dereng tutuk ngoten. Dereng nyaur niku dereng lunas. Ngoten. Ibaratnya ninggalaken poso, kate tobat ya apa ya kudu nyaur poso. Kudu ngodoki poso. Ngoten. Jadi niku rukune tobat. Nah, lek mboten ngoten berarti tobate niku mboten taubatan nasuhan, taubatan nasuha. Tobat etok-etokan kurang 100% tobate. Tobat niku ibaratnya mari nyolong sapi, aku kudu dibalekno sapi niku jenenge tobat. Aku tobat wis mari nyolong sapi tek tanggoku, tapi gak nyaur. Ya gak tobat niku jenenge. Nyaur dhisik perkara nanti dihalalno karo tanggane nggih boten alhamdulillah pun. Kudu terus terang. Dal sepura aku biyen sing nyolong sapi ni sampean kita tak sauri sik durung duwe dhuwit. Misale, oh dak wis halal wis. Alhamdulillah lah ngoten. Berarti cukup bener. Tapi lek nutupi, nah niku mboten tobat niku. Dereng netepi teng syarat rukune tobat. Ngoten. Nggih, terus nyambele napa? Oh, bismillah. Bismillah itu sunat nggih. Kanggone